Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridha ilahi ta'ala wa ridha Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'anna bihi bi ulumi wa amaddana bi asrari wa ad'alina min barakati fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala alaihi salatu wassalam. Ana dikasih dan Nabi alaihi salatu wassalam. Man qala jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahluh. Man utai sapane wong kala kang maca sapa man ing kalimat jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahluh. Jaza mugi bales sinten Allah Gusti Allah anna sang kita Muhammadan ing kanjeng Nabi Muhammad ma ing perkara huwa kang utawi Nabi Muhammad ahlu iku ahline mah at apa mengko mayahaken sapa man sab'ina ing 70 apa katiban tukang nulis alfasobahin ing dalam 1000 isu. Waqala dikasih Nabi alaihi salatu wasalam, "Shallu alayya haitsuma kuntum, fa inna sholatakum tablughuni." Sallu wa maca salat sira alayya ing atase ingsun. Haitsuma kuntum ing dalam andine nggon ana sira kabeh. Fa inna sholatakum mangkastune salawat sira kabeh iku tablughu. Iku temeka apa selawat ni ing ingsun. Waradalan temeka apa anna lillahi apa stune iku kedua Gusti Allah. Malaikatan pira-pira malaikat sayyahina kang padha nglelakno kabeh fil ardi ing dalam bumi. Yuballighuna kang padha nengkaken sapa malaikat hu ing Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam sholataman ing salate wong yusolli kang maca selawat sapa man ali ngatasé Nabi min ummati saking umate Nabi. Terus daya Nabi sing sapane wong kok maca jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu. Maka wong iku mau mana perantara wong iku mau marga wong iku maca jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahlu. Para malaikat iku pada kesusahan nulis amal baike dicatat kanggo wong iku. Iku 70 malaikat nulis amal baike wong iku mau perkara maca jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahluh. Sampai 1000 pagi hari. Jadi wong nek maca jazallahu anna Muhammadan ma huwa ahluh iku fadilah yo gede, fadilah agung. Dari situ bisa diambil kesimpulan nek menyusahkan 70 malaikat nulis amal kanggo wong iku mau dalam kurun waktu 1000 kali pagi. Berarti lah fadilahnya gede banget padahal macane cuman 1 kali iku mau. Terus ngendikane Kanjeng Nabi, maca selawat sira kabeh ing dalem nggon ana sira kabeh. Maksudnya pada dimanapun berada bacalah selawat marang Kanjeng Nabi. Mangga sak temene selawat sing dibaca orang-orang
dibaca kanggo Kanjeng Nabi, maca selawat Kanjeng Nabi iku tetep pasti sampai marang Kanjeng Nabi. Jadi amal ingkang ora ngarah tertolak mbah iku awak dhewe sedang dimanapun berada, penting aja pas ning jero WC, mbah iku awak dhewe sedang perjalanan utawa sedang kerja utawa sedang kumpul kanca. Nek awak dhewe maca selawat ya tetep diterima Kanjeng Nabi, tetep tok marang Kanjeng Nabi. Ora ngarah kok mendek tok ndi gak ngarah, ora ngarah kok ditolak. Iku tetep tok marang Kanjeng Nabi. Merga iku ibadah mahabbah. Ibadah marang Kanjeng Nabi, ibadah marang Gusti Allah dalam kategori kecintaan kepada Nabi. Lan wis tumeka dawuh, sak temene Gusti Allah Taala iku kagungan pirang-pirang malaikat kang padha nglelakno plesir utawa merantau ing dalem jagat bumi kang padha nekaaken selawate umat Muhammad marang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ana penjelasan juga sak temene Gusti Allah iku mengirim para malaikat supaya keliling patroli ing dalam bumi, nek ana wong maca selawat iku langsung disampaikno marang Kanjeng Nabi lewat para malaikat. Iku Gusti Allah ngirim para malaikat tugasnya kaya ngoten niku. Bagian ngirim selawate seseorang kepada Kanjeng Nabi. Dan pastinya iku ya tumeka marang Kanjeng Nabi. Iku termasuk ibadah kategori cinta pada Nabi, yaitu maca selawat. Wa waradalan mustamqa apa anna ustuwana kelakuan la yusallim. Iku ora uluk salam ali ngatasé Kanjeng Nabi sapa ahadun wong suci min ummati saking umat Kanjeng Nabi. Illa rada angin balekaken sinten Allah Gusti Allah ali ngatasé Kanjeng Nabi. Ruhahu ing ruh Kanjeng Nabi asyarifata kang mulya. Hatta yarudda hingga jawab sinten Nabi ali ngatasé ahad. Dan terus kemudian dijelaskan juga ana penjelasan. Nek ketika ada seseorang kok uluk salam kepada Nabi, maksudnya iki umat Kanjeng Nabi ana sing uluk salam kepada Kanjeng Nabi. Tapi ngene. Ketika salah satu dari umat Kanjeng Nabi itu tidak uluk salam, tidak memberi salam pada Kanjeng Nabi. Kecuali Allah akan mengembalikan ruh Kanjeng Nabi ingkang mulya niku sampai jawaban sangka salam umat Kanjeng Nabi tersebut dijawab oleh Kanjeng Nabi. Jine banget gedene cara mana nek mahabbah ibadah dalam kategori mahabbah marang Kanjeng Nabi iku ya tetepan sampai kepada beliau. Nek awak dhewe maca selawat iku ya tetep sampai. Mergo sampai segitune. Sampai ana malaikat sing keliling-keliling ing dalam donya kanggo menyampaikan selawat-selawate seseorang kepada Kanjeng Nabi. Sampai segitune. Terus waqat warada teman Mas temungka fi salami ing dalam uluk salam ali ngatas Kanjeng Nabi minal mudha'afati saking dan lipat gandakan. Bisalami kelawan salam minallah saking Allah asyra marratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Al musallimi alaihi atase wong sing uluk salam. Al musallimi alaihi atase wong sing uluk salam alaihi atase Nabi. Kama warada bis sholati wallahu alam bisab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.